bro, kentesan bro, di antre, di. Nah, Pak Teroba, Pak Getero Bapak, tamu undangan ingkang badhe koyenan semonggo, di, semonggo. Nggih, sumangga matur nuwun Pak. Nggih. Kangge para ibu, para bapak ingkang badhe poyanan sumangga rawuh teng dalemipun Bapak Rasid Ibu Sariti. Nggih, sumangga matur nuwun Bu. Nggih, matur nuwun. Kendhasan-kendhasan ya. Nggih, matur nuwun. Bruk-bruk sing akeh Bu oleh lagu tuku kinco. Nggih. Matur nuwun Bu. Nggih. Matur nuwun. Semoga kangge para ibu ingkang badhe poyan. Ke sining pawon. Nggih, semoga sing pawon padha metu Bu. Padha poyanan. Soale ke poyanan esi dibuka, esi dibuka abaneman. Semoga padha poyanan Bu. Sining pawon gendanan Bu aja ditinggal pawone bukan genine mana-mana. Ya, semoga.